ana kembang dipangan wedhus sing nontok klambine abang budal gadus pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula ayo padha ngejar sing ketinggalan perlune kanggo mbrantas anane kapok aduh mula sing sregep maca buku lan koran senajan gone desa wis ana perpustakaan uga ana sing jenenge taman bacaan kanggo nyuksesno misi pendi adika sing dijaluk ae adikku sing isih noman mula aja sampe wegah nuntut bala ajaran dadi pelajar mulai sing ati aja gampang kene pengaruh budaya luar negeri apa maneh muncule narkoba lan pil ekstasi iku pengaruh karak sing bebas ya